kabeh nang urin nang koyo kelempet beda sang retnaning bawana dosang retnaning bawana ya sida kang walang abdi Raden kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pamiraden awit saking sih kawilasan paduka sekawit wujudan kula menika satrawana inggih menika pun Andaka samangke sampun wenteh gatra sipat janma manungsa tanpa beda kados paduka Raden nggih Raden kula matur gunging panuwun ingkang tanpa pamri kula matur gunging panuwun ingkang tanpa pamri Raden iya kisana sakawit wujudanmu banteng utawa Andaka samengko wis wenteh sipat jalma manungsa tanpa beda kowe panjenengan ingsun ning aja kurang ing pangapura awit kabeh mau sejatine awit saka sih kawuhaning pangeran nggih Raden nyuwun pangapunten rehning paduka sampun ruwat penandang kula saengga kula menika dados sipating jalma manungsa mila dinten samangke kula badhe nyuwun tetengker kalian paduka Raden kula badhe nyuwun tetengker Raden kula badhe nyuwun jimat asma Raden ya yen pancen kaya mangkono dina samengko apa sing dadi pamotehmu bakal tak pinanggani gandeng wujudanmu kuwi mono sekawit sipating banteng utawa Andaka kang ana ngarep bakal tak paringi tetengker Raden Andakawana kula pinaringan tetengker Andakawana kaya mangkono banjur sing ana tengah tak paringi tetengker Andaka Semilir kula pinaringan Andaka Semilir Raden banjur sing ana mburi tak paringi tetengker Andaka Semeru kula pinaringan tetengker Andaka Semeru Raden iya kaya mangkono matur nuwun Raden Andakawana Andaka Semeru apa dene Andaka Semilir wiwit dina samengko ndak rengkuh minangka dadak kadang Sinawedi besok yen to ana muktine para Pandhawa jeneng Siraga bakal ngrasakake kamukten kula kang luwih prayoga dina iki tumuli ewang-ewang ana para Pandhawa babat wujuding alas mertani ya bumi Wanamarta nggih ngestaken dawuh Raden ngestaken dawuh Raden ngestaken dawuh Raden ngajurit gong guru gong Toto kabya budhala wara penditing turangga esti Satya Gumbira ngaku sapa sing dadi aran Raden yen takon marang aku Satya Panenggak Pandhawa Kasiraden Bratasena balik takon kuwi sapa Aku kang Baruksana dening alas Wanamarta. Aranku Jim Damdarat. Jim Damdarat kepara nyapa? Ora gelem minggat saka papan kira aja takon dosa. Takon tak repet dadi kelalaring epekku. Maju kepara ngarsa sempal-sempal badhe lebur derajat apa. Iki pergale mati malah.
betake sikil nganti bengong banget. Karepe dhewe diatur ngarasaning Surabu Antadewa. Sonya pratangga mati windu-wingat amun-amun lirga mampang meledik mancala bubu sing siwang ulun lamat-lamat sedasa wedeknya hilang yu jagat diwa petur yu jagat nangis tungkara iki tak waspadake kaya sawani jimdan darat ana parigawe apa dene melar mingkus ambekanmu kleweran sing dadi kringet nyai jimdan darat waduh sinuwun menika kebrawasan sinuwun wonten tiyang majenun iki labok manih murang duka dikon samangke wantun lebet wonten jroning alas mertani inggih menika pun bumi Wonomarta wit-witan iki kagem dipun rebaken sadawana dipun pejahi Makapara jim setan pripayangan sami kungsi gesang sambat sebut angayara sinuwun dudu karepe dhewe wah pisan monggo dhisik ayi kadang padha maram dene bocik besok amendemo baris kang prayit layu sarantawa ing Dwarawati Aja alang-alangi bocah mejenun kang wanuh waning ora alik alas mertani dudu sapa-sapa sing dadi tandhingi ora ana liya tandhing kejobaku mengko dhisik Kyai Jimdandur Wacana apa siyadi ora kelingan apa sing dadi dawuh pangandikaning Tukul Sang Hyang Bathara sejatine para gandar mapan ana jroning alas mertani iki mono amung sadherma njaga barang titipan wujute kedaton negara Ngamarta yen wis tumeka kala mangsane kedaton negara Ngamarta bakal lumintir marang satriya tama kang pantes nampa kanugrahan agung wujuding bumi mertani iki mongko yen tak sareng saka mata batinku Satria kang anyar katong iki apa baya kang didhawake dening Pul Sang Hyang Bathara marmo kang saka iku Dimas kaya prayoga diprapeke Sawetara
Sinumana winah yo hengal sedisimpun telenging kalebu sinimpun telenging kalebu pambukaning warana tejo sulaksana tejani wong kang anyar katon ngajeng pundi ingkang sedya wingking pundi ingkang pinangka tigas kawuryan sinten ingkang sinembating kewangi Raden duh sinuwun mugi anepangaken kula menika sedaya ingkang sinebat Pandhawa 5 kula ingkang pembayon Sudiamesta nami kula pun Puntadewa dene ingkang panenggak menika Bratasena panengah menika Pramadi sumendi lawan Waruju menika pinten lawan Tangsen sinuwun sowan kula wonten mriki namung kepengin badhe pasrah sumarah bongkoan kaliyan Paduka sinuwun awit kula menika sakadang sampun kumulancang rusak wujuding alas mertani inggih menika pun bumi wana marta mbok bilih wonten pidana ingkang dumawah katuweka sumangga jejeg katigasa sumangga jangga boten badhe suwaning panintah milanipun dinten samangke kula nedya pasrah bongkoan sinuwun Raden tuhu jengandika menika mustikaning jagat pramila sampun ngantos kadoati bila panampa kajenengan pangrasa Raden saderengipun mugi anepangaken kula menika narendraning bangsa Gandharwa Sudiamesta juluk kula pun Prabu Yudhistira kadang kula ingkang panenggak menika Dandana Wacana ingkang panengah menika Suparta dene sumendi lawan Maruji menika Nakula miwah Sadewa walih-walih menapa Raden sejatosipun kula mapan wonten ing mriki namung mestuti menapa ing dados dawuh pangandikaning Sang Hyang Bathara awit kula menika namung kelenggahe klasa gelar jagi papan dunung rikul ing tembing Indraprasta dados papaning satriya tama ing hambek Bilbudi Bawalaksana saking pamitang kula mung jengandika sakadang ingkang pantes nglenggahe keprabon negari Indraprasta mriki Raden Kagatri sang kapirang nguri nangkul kilempet gambeda sang rebaning bawana sang retnaning bawana ya sida kang walang ati duh sinuwun upami negari Indraprasta mriko Paduka tilarsake negari Indraprasta lajeng Paduka menika mapan wonten pundi sinuwun Raden sejatosipun bangsa Gandharwa menika anggadhe papan utawi alam piyambak ingkang dipun wastani inggih menika pun alam antara kula sakadang menika badhe wangsul dhumateng alam kajiman sawami jengandika kersa mangrenggani wonten negari Indraprasta kinarya pepenget mugi Paduka ngagem nami kula pun Prabu Yudhistira Raden Turga ing panuwun ingkang tanpa pamrih sinuwun Raden taun ana windanana sejatosipun negari Indraprasta menika wonten papan panggenan ingkang sisih kidul sinebut Kasatran Jodipati inggih menika papan dunungipun Kyai Dandana Wacana mugi lumintir dhateng kadang dika nenggih Raden Bratasena ingkang sisih ler menika sinebut Kasatran Madukara papan dunungipun Kyai Suparta mugi lumintir dhateng kadang dika panengah inggih menika Raden Pramadi ingkang sisih wetan lawan menika winastan sinebat Kasatran Bumiltawu papan dunungipun Kyai Nakula mugi lumintir dhateng kadang dika pun Kyai pinten ingkang sisih kilen menika sinebut Kasatran Samudajar papan dunungipun Kyai Sadewa
mugi lumintir dhateng kadang dika inggih menika pun tangsen. Sekawan panggenan menika dipun wenangaken pranata papan pemerintahan piyambak-piyambak. Naipok punjering pemerintahan menika tuhu mapan wonten negari Indraprastha Raden. Riwusnya para Gandharwa cacaken negari Ngamarta. Katonge Graha Malela negari Indraprastha ya negari Ngamarta. Indraprastha ketingal endah pinangga kencana ngantos dadi gegereng jagat. Prasasat kaya dening kraton tiban. Jagat mangestu para bombong kang sarta mangka penggalipun ingkang nggih dene para Pandhawa kelakon babat wujuding alas wana marta samengko wenteh gatra wujudan kedaton endah ingkang lengsemake wiwit dina iki Puntadewa tak wisuda minangka dadi narendra ing negara Ngamarta jejuluk Sang Prabu Puntadewa Darma Kusuma ya Sang Guna Kalikrama ya Sang Ajata Satru.
Turun pesindene pinarang kang rumiyin. Iya ya mak iya. Anakku nggih sing setinik-tinik sing moblong-moblong ayune kimplah-kimplah nggih limbo. Mengko dhisik mak. Aku kuwi gumun karo si mak. Sing mbok gumuni apa nggih? Ing atase era globalisasi kaya mengkene. Dasar iki jamane wis modern to maju. Kena ngopo ngarani anak kok ya mung guru sak limbo. Nek durung kok aran limbo ki babar pisan ora mbois. Kaya jenenge wong desa mak. Mongko cah saiki kuwi mono arane apik-apik. Kaya to Silvi Kumalasari, Inul Daratista, Luna Maya, Indah Fitriani, Ika Indri Bagus Setiawan. Menearan gurmung sak limbo ngarepmu kepiye to, Mak? Nggonku menearan kowe kuwi mono ora ngawur lho, Nduk. Mergo cara wong kuna mbiyen kuwi mono jenenge anak kuwi mono ora sembarangan nganggo petung sing genep mergo ana paribasan asma Kinarya Japa rak ya kaya mangkono. Kaya ngono. Lan njur aran limbo kuwi apa ana sejarahe, Mak? Ana, Nduk. Sejarahe kepiye, Mak? Si makmu mbiyen pas meteng kowe ndelalah ngepasi jaman penjajahan. Oh, kaya ngono. Lare kae bapakmu kuwi mono melu berjuang merebut kemerdekaan saka penjajah. Sadurunge bapakmu budal perang, melu perang Gerilya mbiyen meling karo aku, Mah. Upama sok anakmu lair lamun aku ora bisa nunggoni kowe, weneh ana aran jenengku lan jenengmu didadekake siji ra ya kaya ngono. Njur genep 9 sasi punjul 10 dina lair cepot wedok njur tak arani limbuk ya kowe kuwi. Oh kaya ngono. Lah mengko dhisik ing ngatasé aran siji dadi loro mung gur sak limbuk kuwi karepe kepiye, Mak? Mergo ngene nggih. Li kuwi nggone bapakmu ya ta? Lah mbok kuwi nggone si makmu ora ya kaya ngono. Mengko dhisik biyung kok saru. Ora saru kok, Ngger. Lah bapakmu ki arane ra ya Taryali to. Oh. Mulai entuk kaya dene Li. Lah si makmu ku jenenge Tumbuk. Mula entuk dene mbok, mula kowe tak aran Limbo ki mergo line nggone bapakmu, mbuke nggone si makmu ra ya kaya ngono. Iya. Demikian carane apa, Mak? Nuhun dawuh saka pepundhen Pinisepo kang lenggah ana ing desa Lebak Barang kang makarya sesarengan lawan bapak-bapak panitia HUT RI kaping 81 taun. Bengi iki nganakake tasakuran nggih. Tasakuran. Sepisan mengketi HUT RI kaping 81 taun. Ngiras pantes tirakatan kanggo srana mengenang jasa para pahlawan pendiri bangsa yang sudah berjuang mati-matian mengorbankan harta tahta, waktu dan pikiran, tenaga bahkan nyawa demi merebut negara Indonesia dari cengkraman para penjajah Walanda kaya mangkono. Oh kaya mangkono. Kejaba saka kuwi adicara kanggo srana bermunajat karo sing gawe urip utawa umbul donga marang ngarsane pangeran kanthi srana wilujengan utawa slametan sebagai rasa syukur atas nikmat yang sudah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mergo wong urip iki mono wajib bersyukur, eling lan ngati-ati. Wong sing ngati-ati wae isih setengah slamet apa meneh wong sing tumindake grusa-grusu. Tumindake ninggal petung kufur marang nikmating pangeran mesti bakal cepak ing bilaine kaya ngono. Oh iya,
Mula pengajape warga masyarakat ana ing Lebak barang kene. Sewu sing nindakake tasyakuran uripe karagen saya berkah barokah. Ginandar sehat walafiat usahane saya lancar, rezekine turah-turah. Maligine para emong kali tepo konsisten menjaga paru-paru bumi melihara alam dan lingkungan merga petani ku minangka dadi saka gurune negara nggih. Kaya mangkono. Sawu sing ngaturake panuwun marang Gusti Allah banjur gelar tradisi manyang kulit kanggo srana sedekah rasa menghibur tangga tiwa tengen sanak kadang mitra kawruh nyatanake para pamiyarsa pandemen wayang kulit dari berbagai penjuru padha rawuh ana papan kene nyengkuyung paring pangestu dumateng masyarakat ora Lebak barang nggone kagungan hajat. Wenja kaya mangkon. Kula sadhewe awake dhewe ngedekake pelawak lan suka-suka guyon matur tembangan. Ayo padha donga ngarsane pangeran yo nggih. Muga-muga kanthi acara tasyakuran HUT RI ing kaping 81 taun. Keluarga besar ing Lebak barang nggone makarya apa wae pinaringan sepulur. Slamet wilujeng gampang nggone golek rezeki umur panjang yuswa barokah. Rezeki turah melimpah bisa tindaji ana ing Mekah Madinah amin Allahumma. Panene semakin melimpah usaha semakin maju sing dadi pegawe muga-muga mundhak pangkate bocah-bocah sekolah padha pinter kabeh dadi satriya bayang karine bangsa. Khususnya warga masyarakat wonten Lebak barang mriki pinaring ana ayam tentrem subur makmur kemaripah loh jinawi bersatu padu rukun kompak selalu bisa berkolaborasi dengan pemerintah desa sehingga bisa hidup harmonis berdampingan manunggaling kawula kelawan Gusti ing ngarsa suntul lodo ing madya mangon karsa tut uri handayani yo nggih. Oh iya. Sing ngasta pemerintahan khusus panjenenganipun Bapak Lurah sak prangkate. Muga-muga berkah umur turah rezeki sehat selalu amanah istiqomah momong masyarakat sak desa. Oh iya. Mula kuwi kanggo mengobarkan semangat juang ayo padha ngaturake tembangan luwih dhisik sing ana hubungane karo kemerdekaan ya nggih. Apa mak? Lagu-lagu nasionalisme kaya Lancaran 45 iki mono saire sing ripta panjenengane Bung Karno sing gawe gendhinge Swargi Mbah Narta. Oh iya. Banjur disambung hari merdeka maju tak gentar sorak-sorak bergembira. Oh iya. Monggo pesindenipun kuatri jumeneng sedaya. Cekake kecelak esuk wektune. Oh iya. Ngaturake lagu-lagu perjuangan muga-muga bisa mengobarkan semangat nasionalisme. Oh iya. Monggo pun samataken kanca-kanca. Iya. Monggo pun garap cok. Ya yo. Oh,